Dene wis oleh apik ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut ben. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone komputer kedua tengah kono digawe bolongan ngono ben apa? Iku engko nek request pen gawe AC ngono ben request, Mas. AC-ne siji tapi bisa digawe loro. Oke. Dadi niku engko digawe kotak ngono yo. AC-ne ku tutupan ngono. Dadi niku request klien. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone area laundry room utawa jemur nang mburi koyo ini wis modele koyo ini yo. Nah, iki wis level gawe nyuci nang kene. Wis full keramik ngene dadi napa? Cek gampang dibersihne yo. Nah, saiki langsung lurus mrene. Iki nang gone kamar mandine yo, WC-ne nggih duduk tapi manual tek yo, krane ready. Nah, kari nguntit to. Nah, saiki langsung tak cetani nang kene. Nang ruang tamu kene yo. Iki mau omane regane 1,5 juta, ukurane 5 kali 10. Untuk 10 lokasi bandine wis, mereka mateng kematian kaya. Wis mune kan sih, bener bentuk, kan Mas, dhuwur ya plafon yo apik.